Nuwun para pamirsa, pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pamuga kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun nggih menika Mas Sabto kanthi ira-irahan Sembrono. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Wis meh tengah wengi nanging pawongan lanang Bagus iku durung turu. Klinike wis tutup kawit jam 10 mau. Nanging nganti meh 2 jam durung tangi saka kursi anggone lungguh. Tangane nyekel HP anyar, drijine nudul-nudul tombol huruf karo sedelok-sedelok mesem seneng. Kadangkala semu rasa sabar merga nunggu jawaban WA sing durung teka. Lamat-lamat saka kadohan krungu suarane radio sing lagi nyetel wayangan. Keprungu swara sindene kang lagi nembang tembange kang surasane mangkene. Lingsir wengi sepi durung bisa nendra kagoda mring wewayang kang reridu ati. Bareng karo enteke lagon lingsir wengi iku, pawongan lanang mau menyat saka kursine, njupuk tas cangklek saka kulit, njur jumangkah metu. "Kondir, Pak?" takone satpam sing jaga klinik. "Iya, aku bali sik," ujare pawongan mau karo ngulungake dhuwit 20.000 sing diparingi kita-kita anggone nampani. "Pasien terakhir mau jam piro?" takone pawongan mau. "Jam 11, Pak." "Pinter, aja kleru," jarine pawongan mau nandesake. Satpame mantuk masih ora paham ngopo ben dina ditakoni pasien terakhir mesti kon jawab jam 11. Pawongan lanang mau mlaku ngarah mobile, mlebu mobil njur ngurupake mesin lan AC-ne ning ora enggal-enggal mlaku. Mripate mentelengi HP-ne. Bareng wis krasa wis kabeh file pentinge dihapus, banjur reng mobil anyar warna abang iku mlayu ngener omahe ning perumahan elit Bekasi Lakeview. Tekan ngarepe omah tingkat 3, dheweke mencet remote kanggo buka gerbang. Teleser-teleser mobile mlebu garasi. "Nembe kondir, Pak?" takone bojone sing lilir merga krungu swara lawang buka. "Iya, Ma. Pas lagi arep bali ditelepon klien, ana pasien darurat mau," jawabe pawongan lanang mau karo ngaras bathuke bojone sing diaras mesem manja. Owa-owane padatan pawongan lanang mau sailingku kawit 2 bada kepungkur. Wiwit ana acara reuni sekolahane, mbuh SMA opo SMP, aku dhewe lali. Nanging sing aku jek kelingan acara reunine ning restoran Kampung Nelayan pinggir pantai Teleng Ria, salah sijine pantai Pacitan sing endah. Mbuh kena daya apa, pawongan iku kawit sadurunge badha wis duwe semangat
makantar-kantar pengen reuni. Nalika reuni meh diwiwiti anggone lungguh durung jenak, nganti nalika ana pawongan ayu sing mlebu papan reuni, atine katon lega. Dheweke ngadeg mapakake tekane njur salaman. Tambah ayu wae sampean. Celuluke sembrono marang kang anyar katon. Tambah tuwek iya. Gak kok sampean cek kaya nalika SMP biyen. Nyenyek iki ora ya. Tenane ya ngono kuwi. Reuni bengi iku katon regeng mangan-mangan karo nyanyi-nyanyi. Mungkin sing ngrungokne saka kaduan krasa mumet krungu swara lagune sing sumbang, nanging sing lagi reuninan kaya lagi nonton konser jazz utawa musik klasik. Reuninan wis rampung, sing reuni wis padha bali nang papane dhewe-dhewe. Sing ning Jakarta bali Jakarta, sing ning Bekasi bali ning Bekasi, sing ning Bali bali ning Bali. Nanging grup WA alumni SMP iku saya regeng. Foto-foto reuni saka HP-ne sapa-sapa di-share, masya fotone ya padha wae dikomeni lucu-lucu, malah ana sing wiwit dipacok-pacokne kaya cek nalika SMP biyen. Sesasi bar reuni ana sing wis wani sembrono ngomong sayang lah, ngomong kangen lah, terus ditanggapi guyon karo koncone. Ana sing dukung, ana sing cemburu, nanging ana uga sing ngelikne aja sembranan. Jalaran ana tetembungan witing tresno iku jalaran saka kulino. Pawongan lanang bagus kang duwe klinik ning daerah Bekasi mau saiki paling aktif ning grup. Mbuh merga duwe wektu luang paling akeh sinambi nunggu pasien ning klinike, apa merga pancen daya tarike anggota grup sing luwih kuat. Nganti yen diitung anggone komen ning grup meh atusan bendina. Suwe-suwe ora marem ning grup banjur mulai japri. Iki sing wiwit bebayani. Ran, sampean ora nesu to merga komenku ning grup? Ora apa-apa, Pak. Mingguyan ben awet enom. Ra diseneni masmu. Masku padha wae ning grup alumnine ya kaya ngono. Iku pembukane nalika wiwit japri. Saiki wis tekan ngendi-endi, mulai takon biyen sakwise SMP neruske ning endi, kuliah ning endi, kerja ning endi, anake pira, anake kelas pira lan sak piturute. Uga diselipi sembranan. Jane biyen kowe seneng karo aku enggak? Lah ngopo kok takon ngono? Pengen ngerti wae. Oh, seneng ra? Mbuh ya. Jawabane sing wadon marakake penasaran. Saya suwe anggone kekancan dadi raget banget. Oleh jabrian malah kadang kala wis ngarah bab-bab sing pribadi. Biyen pas nikah pilihanmu dhewe apa dijodhakake iku? Ngapa to? Yen aku nebak kok sampean dijodhokne. Kok ngerti? Ngerti wae saka sikapmu karo masmu sing nganti saiki saja durung narimakake. Pawongan wadon iku suwe ora jawab. Mungkin mangu-mangu arep jawab, nanging sing lanang sabar nunggu. Ran, pancen iya Mas. Jawabane ngaku njur cerita dawa sing ora iso tak tuliske ning kene. Intine cerita piye rasane nikah karo wong sing ra dikenal, apa maneh ora ditresnani, nanging kabeh kudu dilakoni amarga dipeksa karo wong tuane. Dheweke ora iso nolak,
merga priya sing ditresnani lunga tanpa kabar. Mbuh ning ngendi pungkasane pawongan lanang iku takon. Ah, wis lah Mas, kabeh wis kepungkur, ora usah diungkit-ungkit. Aku mung takon wae, sapa priya sing tega ninggalake wanita ayu kaya sampean iku? Sampean takon tenanan? Heeh. Ya sampean kuwi. Hah? Mbuh merga rumangsa salah, mbuh merga apa? Pawongan lanang mau njur ora pati aktif maneh ning grup. Kala-kala wae dheweke komene standar wae, iso diarani say hello wae. Kanca-kancane grup kondo takon kenapa ra kaya mbiyen, jawabe lagi sibuk. Nanging asline pawongan mau wiwit mikir akibate sembranan. Jebule sing dijak sembranan pancen wanita sing tau duwe rasa karo dheweke. Ora ngira babar pisan yen kancane sing ayu iku duwe rasa karo dheweke. Ning ati ana rasa gedun, nanging arep piye maneh? Loro-lorone wis duwe bojo, wis duwe anak. Malah anake dhewe wis 5, padha sekolah kabeh. Direwangi nyambut gawe awan ditambah praktek bengi. Kadangkala ijik bingung yen wayahe kabeh anake kudu mbayar sekolah. Durung maneh taun ngarep wis ana sing kuliah sing mesti butuh ragat sing luwih akeh. Pawongan lanang iku mupus, wis ora sah mikir neko-neko, sing penting mikir keluargane sing butuhake dheweke. Rasa mikir koncone sing tresnani dheweke. Wong nyatane saiki wis duwe keluarga, duwe bojo lan duwe anak siji. Ben wae suwe-suwe ra ya tresno karo bojone, masih awale dijodhokne. Rasa sembranan maneh ning grup, rasa jabri-jabrian maneh mundhak dadi masalah. Saiki fokus nyambut gawe kanggo biaya sekolah anake. Bengi iki jam 11, wis 3 sasi dheweke ora aktif ning grup alumni. Lagi wae rampung nangani pasien operasi. Alhamdulillah berhasil, pasiene slamet lan lagi dirawat inap ning klinik kono, ditunggoni karo cah magang ning klinike. Radio Betawi iku kaya biasane nyetel wayang kulit. Lamat-lamat krungu suluke Pak Dalang. Pawongan lanang mau pamit karo security-ne karo ngulungake duit 20.000. Jam 11 saestu, Pak, ujare satpam karo mesem. Hus, wis ra jamane maneh, Pak. Alhamdulillah sadar. Satpame nambahi karo nyengenges. Hus, gondolmu kuwi memangi aku ngopo? Kandhane pawongan lanang iku karo mlaku ning mobile. Mesin mobil diurupke. Nalika arep ngidak pedal gas, ana telepon mlebu ning HP-ne. Dibuka HP-ne, jebule saka pawongan wadon ayu koncone SMP mbiyen. Dheweke deg-degan, ana apa bengi-bengi telepon. Alon-alon telepone diangkat. Halo, kandhane. Halo Mas, ning ndi wae kok ora tau kontak? Aku durung nganti mbacutake omong wis dipotong. Mas, aku wis pegatan karo bojoku, Mas. Saiki nang lamaran aku. Pawongan lanang iku melongo, mripate melulu, sirahe klemun-klemun. Rangira anggone sembrono dianggep tenanan. Saka kaduan krungu suluke Dalang. Sampun ngancik titi wanci gara-gara cuthel.